Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrah huwa khairum mimma yajma'un. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni amma ba'd. Hadratul muhtaram wal mukarram, para alim ulama, para kiai alladzina hum warasatul anbiya, wonten ranting Jebet Selatan, dusun Gedugan ingkang tansah kula hormati, ingkang tansah kula muliaken para masyayikh, murabbi ruhina, guru ngaji, guru TPQ, imam masjid, imam mushola, kepareng somo rawuh ingkang tansah kula hormati. Ranting Suriah Tanfidiyah Muslimat Fatayat KP Ansor Banser, rekan-rekan Nita Ibnu IPPNU, grup Hadrah Al-Barzanji Ad-Dibai Simduduror ingkang tansah kula hormati. Ingkang tansah kula hormati yang berbahagia Mas Erik Widianto ahli Madya Farmasi kalian Den Ayu Luciana Indriastuti sarjana pendidikan. Yang kita doakan muga-muga barokah nikah kalawingi akid tanggal 8 Januari 2025 dinten Rebo, tansah manggih rahayu wilujeng selamat keluarga yang barokah sakinah mawaddah rahmah enggal-enggal pun pinaringan duri ingkang saleh salihah alim rezeki lancar kathah berkah saged sowan Mekah lan Madinah. Alhamdulillah. Allahumma. Ingkang tansah kula hormati keluarga besar Pak Agus Prayitno, Ibu Lilis Kundiarti serta keluarga besan Bapak Suranto, Ibu Khotimah, dalah sedaya keluarga besaripun ingkang tansah kula hormati lan sedaya warga masyarakat Kecamatan Taman sekitarnya, Sidokare dan seluruhnya yang saya hormati, yang saya banggakan. Sedaya para rawuh, ma'asyiral muslimin muslimat, hadirin hadirat nahdin nahdiyat rahimakumullah. Allahumma sareng-sareng kula dherekaken Pak Bu manekung puji ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala tahmid sesarengan bi qaulina alhamdulillahi rabbil, sehingga pada malam hari ini kita bisa berkumpul kali Pak Lurah, Pak Casmuri dan sedaya keluarga perangkatipun yang hadir. Alhamdulillah. Salawat salam tercurah kepada Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan, yang kita harapkan syafaatipun milai dunya tumugi benjang wonten yaumil qiyamah. Allahumma amin ya rabbal. 2025 bocah-bocah siki pada cerdas tur pinter ngkabeh pada cekelane setan gepeng. Luru donga apa bae nang HP kecekel kabeh. Doa makan nang Google ana, doa mandi nang Google ana. Pokoknya nek bingung takon karo al-alim al-alamah Syekhul Googli. Melune melu majelis taklim al-YouTubiyah wal TikTokiyah. Ngoten nggih, YouTubiyah wal TikTokiyah. Saking pintere bocah, saking pinter cerdasnya bocah bu, terkadang banget pintere, terkadang banget cerdasnya wong ngilmu jacrah nang dinana KPKP anak, KPKP kaya warung pepek jupek apapun ada. Akibatnya salah satunya adalah bocah kadangkala keseringan ngerti donga sing angel-angel ngantek ilate kecakot-cakot, sehingga diparingi donga sing sepele kadangkala menyepelekan. Contoh donga landep tapi kadangkala sering krungu akhirnya nyepelekna. Contoh wonten tiyang tenggene kula kepanggih kali gula Mas Ulin dalem, Mas kula mumpung ketemu kali jenengan nggih. Terus Mas kula nyuwun Mas Ulin nyuwun cara santrine niku ijazah wirid donga ben kula mandan kepanak rezekine kan kape mawa usaha karo donga nggih ning apike yen duwe ngamalan kaya niku Mas Ulin leres.
kula nyuwun Mas diparingi wirid ben gampil anggone loro rezeki. Tak paringi donga. Dongane napa? Kepenak biasa krungu ibu-ibu mriki. Rabbana atina fid dunya hasanah. Hasanah. Apa lemu hasanah tok? Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Kula tak paringi donga niku. Jawabane napa? Anu masulin liyane niku mawon niku wis biasa. Liyane mawon niku pun umum. Lu donga Quran malah diumumna. Niku nek jenengan ngertos barokah donga sapu jagat memang wis familiar, memang wis biasa krungu, tapi lah akhirnya niku gampang nyepelek nadong donga. Ad-du'a silahul mukmin. Doa adalah gaman pusaka wong sing iman. Akibatnya karena keseringan nonton HP donga sing liuk-liuk kalimatnya banget yang angel, akibatnya sok gampang nyepelek na donga sing kudune aja disepelek. Nah, ibu bapak neng ngerti barokah donga sapu jagat niku top jos mantul mantap betul niku Bu lho nggih niku asal ibu bapak kersa maca donga sapu jagat rutin sing angel dudu apa sing diwaca sing angel adalah gelem ajek apa ora ajek cara pemalang cara Arabe istiqomah sing angel dudu apa sing diwaca mbok angel kaya ngapa dipelajari dadi sing abot adalah ajek apa ora sing angel adalah istiqomah napa boten diwaca asal ibu kersa maca donga sapu jagat rutin sedinane ping 100 niku digawe kampil makmur uripe dening Gusti Allah. Pinten sedinane ping rutin sing angel niku rutine Bu sing abot niku ajege sing angel niku istiqomah sing angel. Ibu nek maca syarah Hisbal utawa Hisbul Bahri syarahe Hisib Bahr niki andalane piyayi nek nderek tarekah Syadziliyah. Ibu bapak nek teng Jebet Selatan kon nderek tarekah Syadziliyah jenengan kudu duwe donga naminipun donga Hisib Bahr. Imam Abil Hasan Ali Asy-Syadzili nate dawuh allimu auladakum hisbal bahri fa inna fihil ismal a'zam. Anak-anakmu wulangan hisib bahr merga sadroning hisib bahr ana sing jenenge asma a'zam. Imam Ali Asy-Syadzili dawuh malih gemien sing arane Baghdad remuk Baghdad hancur gara-gara diserang pasukan Mongol. Ewon dene nalikane diserang wong Baghdad nyimpen sing arane Hisib Bahr angel kon hancur angel kon remuk barokah Hisib Bahr direksa karo Gusti dijaga karo Gusti barokah Hisib Bahr. Dadi kula matur sedaya tarekah niku kula matur wonten kitab naminipun Asal Sabil Main fi Taraikil Arba'in. Ya niku satu kitab sing memuat 40 tarekah inti. Intine tarekah sing 40 niku napa mawon wonten Syadziliyah, wonten Satoria, wonten Qadiriyah, wonten Naksabandiyah. Tapi sedaya tarekah niku Bapak Ibu duwe kunci donga, duwe andalan donga piyambak. Contoh kaya wau tarekah Syadziliyah niku andalan dongane Hisib Bahr. Tarekah Satoria niku benten malih Bu. Andalane wong Satoria piyayi ingkang derek tarekah Satoria niku andalane adalah donga naminipun Al Asma Al Idrisiyah. Napa? Al Asma Al Idrisiyah. Gini ku asma ingkang totale 40. Sing 40 ji niku rajaning donga. Rajaning donga niku mungele kepriwe? Ya ghiyathi 'inda kulli kurbatin wa mujibi 'inda kulli da'watin wa ma'adhi 'inda kulli syiddatin
wa rajai hina tangkau apa apal napa mboten apal napa mboten nek mboten apal jeneng teng kene kula nggawa wedhus telu syarat yang gawa wedhus telu niku donga sing bau ya ghiyadhi inda kulli qurbatin wa mujibi inda kulli da'watin niku diwaca niku 40 jen niku dadi rajaning donga ya ghiyadhi inda kulli qurbatin wa mujibi inda kulli da'watin wa ma'adhi inda kulli syiddatin niku diwaca niku bareng asar asma idrisia niku diwaca ping 99 nggo ngrewangi donga niku dongane landhep gambil dijabah karo Gusti Allah niku nek toreko enderek sato riya wonten malih toreko naminipun toreko Naksabandiyah niku ki duwe andalan maning Bu duwe Toreko Naksabandiyah niku anggone ngrewang-rewangi donga ngrayu karo Allah niku wonten carane. Tulis naminipun donga khawajikan. Piyayi Pemalang niku le ngendika khawajikan, tapi asline cara Gus Anam Leler dawuh guru kula niku ngendika khawajikan. Dadi wawune ora diwaca. Niku donga cara jenengan khawajikan niku lho ngrewangi nggo gampang donga niku wonten carane. Tulis nek kepengin ngerti. Ngerayu Allah cara toreko Naksabandiyah siji sing diwaca Fatihah ping 7 sholawat ping 100 alam nasroh ping 79 kulhu ping 1001 ibune langsung doh Fatihah ping 7 sholawat ping 100 alam nasroh ping 79 kemudian direwangi kulhu al-ikhlas diwaca ping 1001 kemudian digenepi Fatihah 7 tutupane sholawat 100 niku karena kata direwangi rombongan niku dadi nek khotaman khawajikan teng Pemalang biasa nilai maca niku rombongan karo gawa watu cilik-cilik nika nggih ngitung kulhu ping 1001 niku nek cara toreko Naksabandiyah toreko Qadiriyah niku benten malih dadi 10 matur sedaya toreko niku duwe donga andalan kuncine masing-masing ngaten nggih Bu nggih lah niku teng sarae Hizbul utawa Hizbul Bahri utawa Hizb Bahr niku disaregali Al Imam Zarruq niku beliau ngendika teng sarah niku ad-du'a'u li imaratil amlak donga sing nggo gedhekna kepemilikan donga sing nggo ngunggahna derajat pangkat donga sing nggo gawe gampang rezeki teka niku sing diwaca napa ad-du'a'u li imaratil amlak dongane napa Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar diwaca ping pinten 100 tapi sing rutin sing ajeg aja setokan 1 sedina wis rampung bubar ampun niku ya kapan-kapan terserah pagi rampung monggo bar magrib rampung monggo 100 Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar insyaallah sing mone nang Jebet Selatan tumpekane sepeda ontel mundak dadi sepeda motor sing mone sepeda motor mundak dadi mobil sing mone mobil mundak dadi ambulan ngeten nggih ya dadi apa perlune apa butuh nggih donga niku landhep 100 diwaca donga sapu jagat rutin ing dalem sedinane ping 100 donga niku diwacakna nang umahe barokah diwacakna nang tokone laris Allahumma diwacakna teng pondok ing gedeni diwacakna nang pabrik nggo usaha ning gedeni diwacakna nang bojone gedeni gedeni sabare gedeni ora welas asihe kaya niki Mbak Luciana tambah gede sayange karo Mas Erik dan sebaliknya Allahumma niku napa sing diwaca Bu ketone sepele tapi banget bagus banget landhep donga top-topan dongane ketone sepele bagi kula jenengan tapi niki landhep sing diwaca sapu jagat rutin sedina ping 100 Rabbana atina fid dunya hasanah azabannar walhamdulillahi rabbil alamin. Bun niki kita fatihariin untuk Mas Erik dan Mbak Luciana. Mas Erik bin Bapak Suranto, Mbak Luciana binti Bapak Agus Prayitno, Bu Lilis Kundiarti.
Alhamdulillah, muga-muga keluargane tambah bahagia, tambah sakinah mawaddah rahmah barokah, enggal-enggal pinaringan golek kencana kang bisa tata jalma rujude wujude dzurriyyah ingkang saleh-saleh yang ngalim-ngalimah katuran Mbak Luciana Mas Erik Widianto. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama bainakum fi khair, sakinah mawaddah rahmah barokah. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين والحمد لله رب supaya murid hasil berkah ilmune manfaat kanggo ibadah supaya murid hasil berkah ilmune manfaat kanggo ibadah muridku sholat supaya dadi ulul albab kaca muridku sholat supaya dadi ulul albab sareng si ingkang bagus iku ingkang balterus kanthi husnul marang syariat selakine ora maksiat iku anut ing hukum syariat yo sareng-sareng sifate murid ingkang bagus
sahabat hormat gurune kaping 5 ndongaken bagusane sifate murid ingkang bagus ing kulima Muhammad. Dadi wong nyuwun ya ana carane. Walaupun Allah dawuh ud'uni astajib lakum. Sapan donga diijabah. Tapi kita nyuwun juga ana aturane, ana adabe, ana tata kramane. Kita mengajukan proposal karo pengusaha, mengajukan proposal karo wong sugih, tetep ana adabe, ana aturane. Walaupun Allah niku mawelas asih leres, tapi dadi makhluk sing ngerti atur. Cara ngerayu beda-beda. Ana sing ngangge asma al idrisiyah sing 40 ji, asma rajane sing nomor 40 ji niku napa? Ya ghiyathi 'inda kulli kurbatin. Ayo diapalna yuk. Ya ghiyathi 'inda kulli kurbatin wa mujibi 'inda kulli da'watin wa ma'adhi 'inda kulli syiddatin wa raji'uhinna tangkoti uhillati ya ghiyas. Ini kuti waca bareng asring dalam rangka lagi ngerayu karo Gusti Allah sing kepenak mawon wau ping 100 Rabbana atina fid dunya hasanah sapu jagat diwaca sedina ping 100 iku yo dalam rangka ngerayu karo Gusti Allah. Monggo ibu-ibu cepet selatan dipraktekna mulai ngenjang nong tak fokus mas ya diwaca minimal masulin setahun. Nggih, minimal sedinane rampung tutuk 100 ing dalem setahun. Setahun jenengan duwe hajat kok kabul kudu syukuran ngundang nyong. Loh, kan nyong sing bocor. Bocorna carane jenengan kok hajate kabul syukuran wajib mereka syukur niku rasa syukur diketinggalaken mangke ditambah nikmate kali Gusti Allah. Nggih, jenengan punya hajat direwangi maca sabu jagat sedinane ping 100 kok berhasil ing dalam setahun mundak rezekine gampang rezekine syukuran ngaten nggih. Nyembelih wedhus telu nyong diundang. Tapi nih jenengan maca sapu jagat 100 kok genep satu langkah perubahan nih, oh berarti pawakan melarat. Tidak ada pawakan melarat, tidak ada dongor dijabah sedoyo donga dijabah. Dadi ini anak piye jepet selatan donga kurung dijabah aja nyalana Gusti Allah. Kadang lebih pusok matur masulin kenang apa ya bulan donga apa kurung dijabah apa malaikat pensiun. Apa Gusti Allah tutup buku dan sebagainya akhirnya melahirkan suudzon kalian Gusti Allah. Apabila piyai jebet selatan dungo urung kabul aja nyalana Gusti Allah. Pertanyaan ibu wis takokna zaman biyen teng Syekh Ibrahim bin Adam onten tiyang takon Syekh limadza nad'allahu ta'ala falam yustajabu lana. Wahai tuan wahai guru kenang apa kula ndonga dening urung dijabah apa malaikate pada tuturo apa malaikate pensiun apa malaikate pada ora kober nampani donga
mengantarkan kepada Gusti Allah, timbul suudon. Kenapa Syekh kula ndonga urung dijabah? Jawabane Syekh Ibrahim nopo yang menyebabkan lehmu ndonga urung dijabah dudu saka Allah, tapi sampean yang menyebabkan donga tertando atau terhalang atau terhijab dereng sampai dugi Allah, itu mergane salah kulon jenengan. Gini ku gara-gara li anna mata kulubakum mata bi khamsati asya'a. Ada 5 perkara yang menjadikan ngunyung dadi mermaid yang remulbungan dadi iwak. You know mermaid? Yes? Ya. Ya lah, ngerti benyong rung adus. Kan penak ini. Lah, yang menjadikan lemundung urung dijabah dudu saleh Allah, itu saleh malaikat. Malaikat orang korupsi, Allah ora tahu goro. Wadane kita minta datang Allah nganti kilate kecakot-cakot lah urung dijabah merga saleh awake dewek. Li anna mata kulubakum bi khamsati asya'a. Yang menjadikan dongamu ditando, terhijab, terhalang ngarso dalam Allah, mergane penyebabnya adalah matine ati. Sinyale wis laka, cara HP-ne ora kena nggowe, ora kena nggowanan, ora kena nggo WA-an, ora kena nggo miskolan, ora kena nggo tilpunan, mergane baterene enteng atau sinyale bludreg, sinyale laka, pulsane laka. Itu sinyal sing ora katon niku wis ora nana, akibate sami ati kulon jenengan mati, sinyale wis laka, pulsana wis laka, akhirnya tidak ada getaran kulon jenengan kalian Gusti orang nyambung karo Gusti Allah. Penyebabnya pinten gangsal, siapa bae Mas? Siji, penyebab dongane tertando gara-gara matine ati. Penyebab matine ati yang pertama adalah araftumullahu ta'ala falam tu'addu haqqahu. Kulon jenengan pada ngomong kenal karo Allah, kenal karo Allah, kenal karo Gusti Allah, tapi secara praktek diundang karo Allah jam 12 awan tekane jam loro. Assalatu wassalamu alaik tarhim ya imam al mujahidin. Adalah ya Rasulullah, assalatu wassalamu alaik ya nasral huda ya khaira khalqillah. Solawat namine tarhim. Setelah tarhim biasanya adan, hayya 'alas shalah. Diundang nang Gusti Allah, waya-waya ngasar, berngasar bocah diperintah bocah ngasar. Mana pada mangkat ngaji, bocah diperintah mangkat ngaji, ibune mlebu nyekel remote nonton. Wonge teka, kerudungnya warnanya apa? Ya kuning. Oh kuning, ya ya ya. Untung ora kuning kampul-kampul nang kene ya. Niki carane kenal karo Allah tapi prakteke diundang karo pangeran rasa-rasen nggih. Niku berarti menyebabkan tanda-tanda matine ati. Lo diundang karo bupatine, undangan jam 09.00 mangkate jam 8. Diundang kaki lurah paksa semuri kok nampak BLT. Undangannya jam 10 mangkate gibiak jam 09.00, rombongan numpak odong-odong.
saking senengnya arep nambah BLT, getaran karo lure be anak, getaran karo bupatine be ada, getaran karo Allah babar blas penyebab matine ati. Satu, araftumullah falam tuaddu haqqahu, ngomong kenal karo Allah tapi prakteknya tidak ada prakteknya, bernekatkan diri kalian Gusti Allah, dongane ngaduk diuk pirang-pirang tapi ngamalaken Quran salah. Mergane Quran mengatakan iyyaka na'budu wa iyyaka niki kunci kepengen dijabah. Iya karena butuh krihin, nyembah krihin, sujud krihin, menghambakan diri krihin, seniki mboten diwalik maca Qur'ane. Ya Allah kula nyuwun A B C D nganti Z ngono wis kasembadan nyung nembe gelem sujud, berarti bocah niku le maca Fatihah kewalik iya karena stangin wa iya karena butuh. Ngarep kok dibalik Allah gampang le malik burine apa lam alife ilang dadine wadhalina wong-wong sing sesat, wong-wong sing zalim. Naudzubillahi min. Siji. Nomor 2, penyebab matine ati nomor 2 adalah qara'tumul Qur'an walam taf'alu bih. Penyebab atine mati nomor 2 adalah berbicara perkara Quran tapi prakteknya wegah mengkaji, wegah ngamalaken isi ning Al-Qur'an. Nomor kali. Oh, oke, ramai oke ya. Iya. Pelan-pelan Pak Sopir, pelan-pelan. Ya lo, monggo. Pelan-pelan. Oke, yes. Oke. Ayamnya pada ngantuk nih. Wes, kembali ke pengajian laptop. Nomor 2, qara'tumul Qur'an walam taf'alu bi. Pada gembor-gembor perkara Quran, anak Quran dibakar kita marah, anak Quran kita marah bagus, tapi pada prakteknya program ngamalakan Quran babar blas. Nomor 3, penyebab mati ati nomor 3, akaltum nikmatallah walam tashkuru lahu. Kulon jenengan pada mangan nang wulu wetu bumi jebet selatan, pada ngombe bumi jebet selatan, pada ngombe banyu bumi jebet selatan, pada dahar tetukulan bumi jebet selatan, tapi langkah syukure karo nikmate Gusti Allah. Gampang ngilang-ngilang nak nikmat saka Gusti Allah. Mulane teng Sayyidul Istighfar dielingaken abu ulaka bi nikmatika alayya. Ya Allah, memang kula dadi menungsa akeh dosane, tapi kula orang ngilang-ngilang nak rezeki saka panjenengan, nikmat saka panjenengan. Abu ulaka bi nikmatika alayya nembe wa abu bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Ngaten Ibu nggih. Nomor 3, akaltum nikmatallah walam tashkuru lahu. Pada mangan ngombe nang bumine Allah tapi laka syukure karo nikmate Gusti Allah. Penyebab donga urung dijabah karo Gusti, mergane menungsane pada ngilang-ngilang na nikmat saka Gusti. Sing nomor 4 apa? Ya ora keliru kan tambah siji. Sing nomor 4, penyebab mati ni ati nomor 4. Nomor 4 adalah kultum inna syaiton aduwakum wafaktumuhu. Penyebab atine mati nomor 4 adalah kita dengan bangga mengatakan setan mungsuh yang nyata, tapi pada prakteknya pada bersinergi, pada rangkul-rangkulan karo karo sapa Bu ya karo ngadep nyombok setan. Kultum inna syaitan aduwakum wafaktumuhu. Penyebab ati mati nomor 4 adalah kita mantep nang jebet selatan, setan musuh yang nyata, wajib kita perangi leres, tapi karo prakteknya pada rerangkul-rangkulan karo wujuding setan, perilaku setan. Nggih, aja ngomong setan ini mau nggih lho ya.
Nomor 4, kita mengatakan setan musuh yang nyata, tapi praktek pada rangkulan, pada bekerja sama, pada bersinergi karo setan. Contoh, kenapa Kanjeng Nabi sempat melarang ziarah kubur? Teng hadis riwayat Muslim terangaken, kuntu nahaitukum an ziaratil kubur. Dulu saya Muhammad melarang kalian ziarah kubur. Mergane apa? Waktu semono sempat dilarang ziarah kubur, mergane waktu semono anggone pada menyang kuburan, pada luru makam, luru kuburan, pada ziarah kubur, bukannya mendoakan kebaikan si mayit nyun datang Allah ora, tapi mereka pada jaluk rong nomor, nongrong nomor buntut, bersinergi mengkonek anak ngimpi apa, anak wong kecelakaan kudune ditulungi malah ndeleng plat nomor dingin. Lah iya wong anak wong kecelakaan rubuh tiba kudune ditulungi malah nomor buntutane niku berarti bersinergi karo setan, ilang jiwa kamanungsane pada ranggulan karo setan. Apa wong sithik mari kuburan ini kuburan itu mung kepengen oleh nomor rong buntutan, wafaktumuhu pada ranggulan karo setan. Nomor 5, penyebab matine ati nomor gangsal, kultum innal maut haq walam tastaidulahu. Kulon jenengan ngomong matur ngendika mantep, mati pasti datang mesti teka, tapi pada prakteknya tidak ada usaha untuk nopo kapan tekane mati, orang nana usahane di dalam rangka besok ngarep-ngarepi kapan mati. Mugi-mugi paringi ingkang husnul khotimah. Lah niki kula matur banyak sekali kulo pribadi lagi, kulo pribadi karo jenengan termasuk kalimat sing salah kaprah. Biasanya kan Bapak Ibu kita mendoakan muga-muga niki mayit husnul khotimah. Jadi nganggo nyelekok kabeh husnul khotimah. Husnul karo husnul karo husnul artinya beda, hati-hati. Husnul Husain Hasan, husnul hasna niki. Husnul karo husnul khotimah niku artinya beda. Kalau jenengan mengatakan husnul khotimah itu artinya akhir yang bagus, akhir sing sae, tapi nek digawe nyelekok kabeh husnul khotimah taken mangan kolek jadi nyelekok kabeh sih. Ya moga-moga husnul khotimah kabeh husnul khotimah niku maknane pungkasan atau akhir sing hina. Secara bahasa salah, tapi secara niat kan tetap jenengan orang mungkin tongane elek. Ini apa nggih? Memang secara bahasa kita salah, kudune husnul tapi kita gampangnya husnul. Secara bahasa salah, tapi secara niat kembali kepada niat. Memang kita kadung gampang ngomong husnul khotimah, salah kalimatnya, tapi niatnya adalah tetap dongakna sing apik sing sae niki. Nomor 2 yang kadang-kala dibawakan pembawa acara, saya sebagai muqasimul auqat nih mas, saya sebagai muqasimul auqat atau mudabbirul auqat. Iku artinya apa? Pembagi waktu. Pembagi waktu leres bahasa Arab adalah muqasimul auqat atau mudabbirul auqat, pembagi waktu. Tapi secara ilmu makna Mas MC kepengen nih bahasa Arab, saya sebagai pembagi waktu, bahasa Arab muqasimul auqat mudabbirul auqat leres. Tapi yang namanya waktu kan ora katon. Lah sedangkan barang sing ora katon ora kena dibagi-bagi. Sing kena dibagi sing katon-katon. Contohnya apa? Minuman, botolan, wujudnya katon dibagi kepenak. Ya na botol papat, siji. Bubar. Yang ora sidang minum. Bubar. Banyu katon, ibune seliter, 2 liter, 3 liter kepenak. Roti kanang meja-meja prasmanan dibagi kepenak karena wujud. Sedangkan waktu ora katon, ora kena dibagi.
Memang bahasa Arab betul. Muqasimul awqat, saya pembagi waktu, leres bahasa Arab leres, tapi kan secara ngene ku ndak bisa waktu ora kena dibagi. Asline sing dibagi napa teng MC? Program acara. Berarti kudune napa? Murattibul barnamij. Saya sebagai pembagi acara. Sing paling tepat jane Pak nganggone bahasa Jawa. Niki sing paling tepat. Napa kalimatnya sing tepat bahasa Jawane? Kula minangka pranata hadicara. Niki sing paling tepat. Niki terus malih sambutan niki ibu-ibu juga bapak mas-mas niki ketika sambutan kan kadang-kadang nervous, akhirnya kepengin matur bahasa Jawa tapi mandan bleset maring bahasa Indonesia. Biasanya napa sing kadang langsung meleset maring bahasa Indonesia? Tembung mekatenlah, jane kepengin yang ngomong demikianlah. Dadi nek mekatenlah ingkang saged kula aturaken kan ngeten, mekatenlah. Ilmu Jawa tidak ada bahasa mekatenlah, tidak ada artinya. Mekatenlah niku ndak ada dalam kamus bahasa Jawa, tidak ada kalimat mekatenlah. Can karepe ngomongnya demikianlah. Yang punya akhiranlah itu bahasa Indonesia. Duduklah, minumlah, pukullah. Apa mening? Tariklah, mundurlah. Mundurlah. Majulah jenenge pembunuhan berencana. Ya mundurlah, majulah, kanan kiri elah, dan ilah itu bahasa Indonesia. Tidak ada bahasa Jawa kalimat mekatenlah. Yang ada nopo mas? Tidak ada, bilangkan akhiranlah mekaten ingkang saged kula aturaken. Jadi tidak ada tembung mekatenlah. Kula nate mas, kula ngaos kali MC diaturi kaya niki bahasa Jawa bagus, aturan ngarsanipun Mas Kiai Uli Nuhan niku matur kaya niku, wekdal soho podium kula aturaken. Malah wonten malih wekdal soho podium kula sukaaken. Akhirnya mboten kula sios beto wangsul abot banget. Saya muga-muga husnul khotimah, walaupun bahasanya salah tapi niatnya mendoakan kebaikan. Sampar wangke tali wangke lepas soparane jembaro kubure padang odalane husnul khotimah. Allahumma ya robbal. Mulane jenengan sami kumpul teng mriki mendoakan pengantin berdua menika. Niki pengantene niki ranana tulisane Pak. Oh ana ding Mas Eri karo Mbak Lucy niki mergane jenengan sami kumpul sing mone pada nonton TV pada kersa mriki, ora ketang adem-ademan, ora ketang nglemprak tumumpang karo plastik ngopena garing buntel kaya permen. Niku mergane napa? Lagi Bapak Ibu niki ora mau ngaji tapi mengamalkan dawuhe Kanjeng sing pundi Mas? Wallahu fi aunil abdi madamal abdu fi auni akhihi. Gusti Allah siarep ngijabahi donga kula jenengan selagi kula jenengan pada gelem mendoakan dulur tangga teparo. Gusti Allah kepengin nulungi kula jenengan selagi kula jenengan kepada gelem tetulung kelawan kanjabatir dulur tangga teparo. Allahumma ya robbal. Bocah cilik-cilik sandangane to mindae lelo anak lanang nandur cilik ngaji besok gede
Niki lah bener. Niki bener. Malah anak siksa mor kayak niki Mas. Cilik cilik yo ngaji besok gede ngangsur BRI. Wah niku mah. Niku malah dari slep. Ya Allah, mon nggih. Enggak. Bocah cilik cecer mare sandangane resik tumintae becik. Bocah cilik cecer mare sandangane resik tumintae becik. Sandangane resik tumintae becik. Sholli wa sallim daiman ala sholli wa sallim daiman ala wal ali wal ashabi dadi wong agung. Anak lanang cilik yo ngaji besok gede dadi wong agung. Cilik yo ngaji besok gede. Sholli wa sallim rozaknahum yunfiqun. Indonesia kepengen makmur asline gampil ngamalaken dawe Quran. Wa mimma rozaknahum yunfiqun. Jadi masyarakat Pemalang kepada negara mentalnya jangan ingin mendapat. Kenapa Indonesia rusak? Indonesia bangkrut. Mereka apa? Pejabat mental mendapat. Korupsi 300 T. Korupsi ini itu, korupsi miliaran, korupsi triliunan. Indonesia kenapa bangkrut? Ya mereka nih pejabat pada karepe ingin mendapat, tapi nih masyarakat mental memberi. Wa mimma rozaknahum yunfiqun. Le niku dadi mental dono weweh mental memberi. Maka kunci ini Quran kenapa Indonesia bisa makmur? Mergane masyarakat yang punya mental memberi kepada negara, ora kudu banda dunyane tapi memberikan jiwa raganya untuk kemerdekaan Indonesia. Mental memberi, jadi mengamalkan kalimat al yadul ulya khairun min yadi sufla. Tangan di atas lebih utama daripada tangan di bawah. Kegandengan niki saking panitia ngersaken pamimma rozaknahum yunfikun, lantaran infak sesarengan kali kulo pribadi lan masyarakat mriki kagem Masjid Baitur Rahman. Nggih Pak, nggih leres. Monggo niki amanah kula aturaken kali sholawatan kali monggo panitia Baitur Rahman kula sumanggaaken. Allahumma sholli ala Muhammad. Anak anung gede dhuwur lengkung besok gede sugih ilmu dadi wong agung. Anak anung gede dhuwur lengkung besok gede sugih ilmu dadi wong agung. Besok gede sugih ilmu dadi wong agung.
tetulung dadi wong taat sarta bekti bapa piyung dadi wong pinter seneng wewe sregep tetulung dadi wong pinter seneng wewe sregep tetulung salli wa sallim daiman ala salli wa sallim daiman ala wal ali wal ashabi ma qad wahada wal ali wal ashabi ma qad wahada wani lam Muhammad wa babakarini sidik khir sidik sidik sayyidil khulafa narju min badalil maula an'im lana bi shifa maulaya salli ala habibikal mustafa sallim ya rabbi ala nabiyikal mujtaba sallim ya rabbi ala nabiyikal mujtaba wani lam Muhammad Umar ibn al-Khattab mubashiran bil jannah wa bi adli shahiran narju badalil maula aslih bihi halana maulaya salli ala habibikal mustafa Allah sallim ya rabbi ala habibikal mujtaba sallim ya rabbi ala nabiyikal mujtaba ابن العباني كنز الحي والإيمان ومشتكى ضعفاء نرجو من بدل المولى اقضي حوائجنا مولاي صل على حبيبك المصطفى يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى واني لمدح محمد ارمل علي حيدرا سحر النبي الوالي وسيد الشرفاء نرجو من بدل المولى فرج فيه همنا مولاي صل على حبيبك المصطفى الله سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى البشير النظير وسراج المنير البشير النظير وسراج المنير سيدنا محمد صلى الله عليه صلى الله عليه البشير وسراج المنير البشير النذير وسراج المنير سيدنا محمد صلى الله عليه صلى الله عليه نبي محمد صفات
cacat-cacate sae akhlak lan martabate tiang kang muji terang repote sebab wajahe tinggal jelas kados rembulan tanggal 15 wateke sabar manahe ikhlas teng tiang miskin piyambake welas sallallahu wasallam ala nabi Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana yasir lana umurana Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana yasir lana umurana sallallahu wasallam ala nabi sayyidina wa sahbihi ajma'in sallallahu ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in Gusti Allah iku siji ora ana kang madani tanpa ibu tanpa garwa tanpa putra tanpa dulur tanpa kanca tanpa sapa Gusti Allah iku ana kita kabeh kudu Gusti Allah iku kuwasa gawe kewan lan menungsa gawe langit lan titahe maneka warna gawe bumi lan wit uga lintang lan rem gawe makhluk pirang-pirang cacahe tanpa wilangan Allahumma barik fi Rajab wa ballighna Ramadana yasir lana umurana pisan mali Allahumma fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna yasir lana Allahumma fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana yasir lana umurana Allahumma sholli ala Muhammad. Rajab niku hurufe 3 pinten Bu? Napa mawon? Ra jim ba. Baleni ra hop ini hurufe 6 ra niku saka tembung rahmatullah rahmate Gusti Allah wulan sing kebek rahmat loro jim saka tembung jirimul abdi dosa-dosa ning kawula nggih niku kula jenengan telu ba saka tembung birrullah kebagusane Gusti Allah maknane siji rahmatullah manggon nang ngarep
diapit wujude jim saged tembung jirimul abdi dosa-dosane para hamba ini kukulon jenengan dosane sing pirang-pirang manggon nang tengah sing nomor telu ditutup karo wujude ba saged tembung birrullah kebagusane Gusti Allah rahmate Allah kebagusane Allah sing nang tengah-tengah niku dosane kulon jenengan lho barang nek disenenge dipepet bakal gepeng nah barang nek nang tengah-tengah biasane remuk sekarepe dewek barang kok diubengi bakal keder sekarepe dewek mulane dosa kula jenengan ki manggone nang tengah lah sing nang ngarep dipepet dikentes dipepet karo napa Bu dipeges karo wujude siji rahmate Allah nomor dua adalah kebagusannya Allah dipres cara mobilnya nganggo dongkrak didongkrak loro kanan kiri dipepet tengah gepeng lama-lama remuk lebur kabeh niki barokah rahmate Allah ditambah birullah bagusane Allah dosa kula jenengan ambrol kabeh nang wulan Rajab Allahumma ra jim ba ra rahmatullah jim jirimul abdi dosane kawula kula jenengan kabeh nang wulan Rajab niku remuk gara-gara dipepet karo wujude birullah kebagusane Allah lan rahmate Allah ndayani kula jenengan ngapur kabeh dosane lupute kalian Gusti Allah mulane ana hal sing kudu cepet-cepet dilakoni salah satunya adalah napa kula jenengan pada nyuwun tobat karo Gusti amin Allahumma menungsa kono ora duwe dosa ora mungkin jenenge bae menungsa saka tembung menung ora rumangsa saka tembung menungsa menus sing kakean dos kaya sapa ya kabeh ora sapa-sapa ora kiyaine ora sing ngundang ora lurahe sedaya kocap nang celatanku jenenge menungsa jenenge menungsa kabeh namanya manusia kudu sadar menungsa menung ora rumangsa menungsa menus sing kakean mulane at-taubah minadz-dzambi idza farata enggal-enggal nyuwun tobat saka dosa kula jenengan mumpung urung keban mumpung urip ning alam sarang-sarang monggo barokah birullah barokah rahmatullah muga-muga dosa kula jenengan dirambungi kabeh kalian Gusti dilebur diparingi ridane Gusti Allah astaghfirullah monggo baraya astaghfirullah minal hadaya astaghfirullah minal hadaya yang sareng astaghfirullah rabbal astaghfirullah minal milo apapun nang jebet selatan ngriki tingilmuni bahkan makan pun tingilmuni mangan bae diilmuni ana wong dadi waline Allah caket perek karo Allah gara-gara mangan-mangan lha ibu-ibu sing pada senenge mangan-mangan lanjutkan lemu kaya gulungan dami ora masalah sing penting lemu ora masalah sing penting gede ya ndak masalah mergo ana wong dadi waline Allah gara-gara mangan kenapa setiap beliau makan niku ngilmune napa wong mangan kok bisa dadi waline Allah kaya niki ketika dia makan beliau mengatakan ya Allah iya ya jenengan adalah zat sing boten dahar jenengan adalah zat sing boten ngunjuk lah kula menungsa ora mangan sedina ngelih wetenge ora mangan rong dina lemes dedes ora mangan telung dina semaput kelenger ora mangan patang dina mati si ora modar
ya, lemes, ngelih, semaput kabeh terasa, pusing, ngelih, kaliren kabeh ya Allah. Niku dia merasa ya Allah ya, Masya Allah, kulo apa hebatnya saya, apa hebatnya manusia makhluk karena masih bergantung kepada makhluk yang lain. Kulo jenengan ora dadi bupati sih bisa urip, kita orang dadi camat sih bisa urip, nyatanya orang duit jerat banget ya tetep urip gagah meger-meger kayak niki. Tapi kalau kulon jenengan sebupati elah kayak apa, setina orang mangan lemes, rong dina orang mangan lemes banget, telung dina orang mangan semaput, seminggu orang mangan nyatanya iya ya Allah, apa hebatnya kita tadi menungsa makhluk yang masih bergantung kepada makhluk yang lain. Esi butuh sega, esi butuh wedang, esi butuh minum, esi butuh banyu, esi butuh angin, esi butuh lemari ini lemari esi butuh lemah ditanduri dadine pari dadine sega, beras sega. Iya dadi wong niku dadi wali, tiang niku dadi wali gara-gara dia merasa lemah ketika mau makan. Ya Allah nggih, Masya Allah agungin jenengan, saya hebat apapun saya sehari tidak makan lemes, saya 2 hari tidak makan semaput, bahkan seminggu orang mangan mati. Mungkin kita bisa tidak makan 1 bulan sakit tapi tetap minum. Lah kalau kulon jenengan mangan pirang-pirang orang minum rong dina, dehidrasi mati melas. Mulane kulon jenengan sadar, iya ya Allah, saya makan 10 nasi, makan sepiring nasi, makan sepiring berdua dengan suami dan sebagainya. Mangan baik tingil muni. Karena ketika dia makan, dia tersadar betapa dhaifnya kita, betapa lemahnya kita, menungsa gagai kayak apa. Sedina orang mangan niku lemes. Nggih napa nggih Bu? Dan niku mula makan pun wajib diilmoni. Tur mangan kudu ana rasa syukure. Buktine apa? Piye cepet selatan ketika makan atau minum pasti berdoa. Dongane napa? Allahumma barik lana. Ketika saya minum teh, saya berdoa Allahumma barik lana. Sedangkan teh ngene gula, banyu gula saking tuan rumah untuk saya lantaran panitia sing damelaken. Kula minum, saya ngombe, kula mimi unyu temen mimi. Lah saya minum, saya ngombe, ibune ngunjuk, jenengan berdoa Allahumma barik lana. Padahal artinya adalah ya Allah berkahilah kami. Sedangkan minumnya pribadi ora barengan ya mau, kecuali pengantin anyar ya. Niki mulu iza Mas Erik kali Mbak Lucy niku penting makan sepiring berdua ya, tidur sekasur berdua, sarung ini sarung sebolongan berdua ya, sarung sebolongan berdua penting niku. Minum pun ngalah berkah suami, terutama Mbak Lucy ngalah berkah suami. Mereka nih salah satu ahli swarga wong wadon, salah siji ini adalah wa ata'at zaujaha, taat kepada seorang suami selagi ne ora maksiat. Dadi ana imbuane taat karo suami ya selagi ne ora maksiat. Di luar nek maksiat ora wajib, tapi nek mboten maksiat wajib taat kepada seorang suami. Jadi wong wadon gampang swarga niku nek teng kita kudu dijen terangaken saurane ada 3 perkara. Wong wadon gampang kepenak swarga Mbak Lucy karena sudah munggah pangkat dari seorang istri. Yang pertama adalah salat farduha, salat fardune kang 5 waktu sae. Nomor 2 Wasammat syahruha bi syahri Ramadan, posing dalam bulan ing dalam bulan Ramadan. Nomor 3 wa ata'at zaujaha, taat kepada seorang suami. Wong wadon nang jebet selatan, salat fardune bagus, puasa Ramadane langka sing bolong. Nomor 3 taat karo suami, bagus karo suami, bekti karo wong lanang. Wong wadon kaya niku mati sewaya-waya, mati gledak nang dalan-dalan, mati geledak sewaya-waya masuk surga lewat pintu mana saja. Allahumma mergane diridani nang seorang amin Allahumma. Niki dalamane bulan Ramadan, Rajab rampung mlebu ruwah Ramadan. Ibune tiling-eling puasa wingi bolong pirang dina. Rapet nggih, syukur nek rapet
berarti nek Ramadan full rapet syukur berarti mateng syukur lah iya ya, lah iya alhamdulillah ya. Disaur napa dereng wong wadon kepengin full kadang kalau ora bisa wong nyatane ana lampu merah. Wong lanang kepengin mantep saged full dur-duran sebulan full saged. Wong wadon kadang kala semangate anak tapi secara prakteknya ora bisa. Kenene lagi mantep-mantepe jam 2 awan jebule teka tamune. Nah, akhirnya gelem ora gelem kudu ora kena puasa. Mulane ana sing bolong 4 dina, ana sing bolong 5 dina, malah ana sing bolong 20 dina. Nah niku eling mumpung urung ketabrak puasa ngarep, mumpung isih ana wulan Rajab karo wulan ruah sarang-sarang ngaten nggih ben ngapa so imina fi syahri Ramadan niku wong sing gampang teng swargane Gusti Allah, wong sing pada seneng poso ing dalam bulan Ramadan terutama masyarakat taman khususnya jebet selatan amin Allahumma ya robbal. Monggo mantep sing mantep bismillahirrahmanirrahim monggo. Allahumma kitra kitri sugih sapi sugih pari. Allahumma kitra kitri sugih bebek sugih meri. Allahumma ubat bisa nyandang bisa ngeliwat. Allahumma ubat muga-muga diparingi selamat. Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil. Mula ketika saya minum ibu ngunjuk kita mengucapkan Allahumma barik lana, sedangkan barik lana adalah berkailah kami. Nek ngene dhewe kan kudune barikli berkailah saya karena pribadi, tapi ternyata kita minum kita makan tetap mendoakan orang banyak dengan kalimat Allahumma barik lana. Jenenge kami berarti jamak wong akeh. Kenapa maksudnya kayak niku? Saya minum segelas teh orang nggawa dhewek kang Cilacap digawek nanang kene sing gawe ya garing gawe tapi gulane ana sing tumbas, gulane ana sing gawe, gelase ana sing nyuci, banyu panase ana sing godhokaken banyu, ana sing rekasa, ana sing keringetan, ana sing kesel, gulane teh, banyune, gelase. Saged kula menikmati secangkir teh, secangkir kopi teh, secangkir teh atas dasar kesele wong pirang-pirang. Ibu makan rames kari makan, tapi ibu makan dongane adalah Allahumma barik lana berkailah kami nggo wong akeh karena ibu bisa makan rames itu atas dasar kesel keringete wong pirang-pirang. Sega ora ujug-ujug dadi sega asale saka beras asale saka pari asale saka wite sakawini petani oli barokae sing giling beras nang rice mill oli barokae sing masak sing adang sing liwet oli barokae sing bakul beras oli barokae sing gawa kuli-kuli beras nika sing gawane nang pasar angsal berkae karena ibu bisa saged maem teng mulut jenengan kari mangan kari dahar atas dasar keringete kesele wong pirang. Maka rumusnya adalah bagaimana kita bisa bersyukur kepada Allah sedangkan kita pun tidak mampu terima kasih kepada sesama manusia. Maka kita makan kita minum kelingan wong akeh, saya minum saya makan kelingan wong akeh. Mulane kita makan walaupun wong liya ora makan tapi ketularan barokah keringet tersebut dadi ngamal jariyah. Amin Allahumma ya robbal. Semoga-moga sing sami rawuh sing selamat sehat ya, sing waras bahagia saged berjumpa dengan bulan Sya'ban atau bulan Ruah dugi bulan Ramadan menang ing dalam bulan Syawal. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
اللهم صل على محمد اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفينا وظهرنا ومولانا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. ربي هب لي من الصالحين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأذل والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع الشهوات وترفعنا النبي عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بسلام جميع خير بحياتي وبدل الممات إنك على كل شيء قدير. التحيات المباركة الصلوات الطيبة لله. السلام عليك يا نبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى سيدنا محمد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب alamin. Tungo sayyidul istighfar sarang-sarang ibu nggih. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu wa a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahi rabbil alhamdulillah. Toilah petang apunten ngadang ibu nggih. Nggih Pak nggih. Muga-muga ora ketang setitik walau kalilan mugi-mugi nggih wonten manfaatipun. Allahumma wonten kelepatan saking kula pribadi wonten kaleresan saking Allah kang Maha Murah. Allahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busara salatan tubashiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masayyikhina wa mu'allimina at-talabatana at-talibatina min yaumina hadha ila yaumil akhir. Moga-moga Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busyara salatan tubashiruna biha من يومنا هذا إلى